Tak kira iki ngono lho, San. Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge putih. Ganteng. Putih dhuwur, ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, mbok bareng iki ki daleme kan ngawi to. Iki ki nek gone selipan-selepane gosong dadi rupane. Asline aku putih. Endi sing putih apane genah? Wah, yo mbelik kok. Andi tak delok. Awal aja. Awak modelmu mung kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Kiai nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya mbok nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Berarti jenengan ra tau turu to? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah Lah apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Lah apa? ya lek oyak-oyak Golek kepiye. sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Wi. Kok iso? Ya jajal arep Apa? arep jepit ke lawang apa piye? Heh? Oh iya.